lagi cawawan sabdo Lor kang sumewa gegering pasewakan kata samyon narko wong ben dirada mata pedhot king wandilan saweneh anarkoku to tilar pandengan lesang karto marmo haniti priksa darunaning kita wis huninging gati kaya sowan Ngarsendra palugon lakuning lekas lukita linuting litung Sang Dwija kadyan hiwara jiwa kakak kasintiasta kewaraning karyanira untuk samya miyat rengganing Prabata praning kadhep tumlapindo pangawening Sang Dwija lunging gadhuh malengkung katip ing Maruta Manda
pamit pasang aliman tabi muga wados saka Sindendra cinaket ing Tirta Laksama. Prabu Duryudana aja kaget, aku ingkang tumeka ing Stinggeng kene lan maneh aku njaluk pangapura dene ora katimbangan wani lanyo-lanyo minyak kang padha seba munggah marang Stinggil. Ora sabab saka apa, ya mung krana sumengkane ngarasaku kepengin tumuli sabdagung lawan Sang Prabu Kuropati. Kang mangkono ana luputku aku njaluk pangapura marang Prabu Duryudana. Iya penemban Isi Agung pangapurane ingsun. Matur nuwun sinuwun. Sawise lenggah satata ingsun mundhut desa penembaniku pendhita saka ngendi lan sapa kang dadi parape lan maneh gene ya sira wis pirsa marang jejulukku. Ya menawa sira ketakon marang aku iki pendhita ingkang kleyang kaburu kanginan mendung kebaraten endi tibanding banyu yaiku papan panggonanku. Peparapku Begawan Gorodahana Sang Prabu. Begawan Gorodahana kepara nyata. Perkara aku ngerti marang jenengmu Sang Prabu aja nggumun. Awit aku iki pendhita kang waskita ing samubarang apa wae Sang Prabu. Pedempan hiyu. Banjur ana parigawe apa? Dene surut teko Praja Ngastina iki Sang Pedemban. Iya. Sadurunge aku crita akeh-akeh luwih dhisik njaluk pangapura dene aku nungkak krama ora basa marang Sang Prabu. Wis dadi pakulinanku wiwit cilik mula aku iku ora tau basa karo sapa wae. Nadyan ora basa nanging babar pisan ora bakal ngurangi pakurmatanku marang Sang Prabu Kuropati. Ya preman ora dadi apa. Iki syukur bagi sewu. Sang Prabu Sumurupa nalika aku nganglang jagat nyemurupi swasa ing Stinggeng Ngastina kene ibarate kaya basanta katawing hima tegese kaya srengenge kang kitemulan mendung. Bareng tak waspadakake ingkang jalari petenging swasana mau jebul Sang Prabu Duryudana dhewe. Lan ora perlu sira ngandani sebab aku wis ngerti kabeh apa kang njalari susah ing atimu. Wah, iya jagat iki bathara. Prembaning sun mundhut bulung mara gage padhang nara ing pikirku iki premban. Prabu Duryudana ora dadak dijaluk aku mesti bakal madhangake. Wong iki wis dadi kewajiban tumraping Brahmana. Ngene Prabu Kuropati. Satemene kang padha matur iki mau kabeh sing bener dhewe mung ature Patih Sengguni kok sinuwun. Sebab apa dene aku benerake Sengguni awit ing donya iki ana perang gedhe kang deleke ana papat. Siji Pamuksa, loro Gujali Suta, telu Guntarayana, kaping papat Bratayuda Jaya Binangun kuwi deleke. Pamuksa kuwi perang Ratu Pringgondani jejuluk Prabu Tremboko umangsah tanding kawan Ratu Ngastina Prabu Pandhudewanata. Banjur Gujali Suta, Gujali kuwi wong tuwa, Suta kuwi anak. Perang anak karo wong tuwa yaiku Ratu Trajutrisna Prabu Bama Narakasura karo Ratu Dharati Prabu Kresna. Terus Guntarayana saka tembung Guntur lan Wiyana kuwi peranging Ratu Butasara Negara Manimantaka Prabu Niwata Kawaca karo pendhita ing Indra ki lepa para Begawan Ciptaning. Dadi kang wekasan yaiku Bratayuda Jaya Binangun peranging Kurawa mungsuh Pandhawa. Lho kali dasar iki wae wis genah yen Pandhawa kuwi mungsuhmu. Lho, lah kena ngopo kok Sudarbi niat bakal nunggu Praja Ngamarta kang tinggal jadi Pandhawa. Harap padha karo muri-uri tunggakan kemadoh kang gegateli. Ngomuli macan ngegalak sing ora urip bakal mangan marang Sang Prabu dhewe. Lah, leres atur menapa sinuwun? Leres atur kula gak pripun.
pitados ta sak menika. Monggo kalian pendeta menika kula dereng wanuh lho. Sumpah dereng wanuh. Sabi to ing atasipun mboten kencan mboten semayan kalian kula kok. Dawuhipun kok sami kalian atur kula kala wau. Dados sampun cetha ing tata gelar ing matur wau kula namung istanipun menika Gusti nyipta jagat mundhut ngambil raga kula wigatos ngemutaken sampeyan Sang Prabu supados emut dhateng Bratayuda kala wau gitu. Mula mbok aja doh nyepelke wong tuwa to ya kendah dok kuwalat malah mumpung wektu iki penuh ora ana kepara hayu Sang Prabu ndak kanthi nglurup marang Praja Ngamarta njaluk bali pangwasane Praja Ngamarta bumi Ngastina kudu bali diwutuhke meneh jalaran Ngamarta mbiyen ke bawah Praja Ngastina Sang Prabu teka semono kawasitanmu Sang Penemban Sang Gurudahono piye upama jenenge ingsun miturut marang pangajakmu apa Penemban keduga sabiyato marang jeneng ingsun Sang Prabu aja kuwatir aku yen wis aguh ora bakal suminggah ora bakal mingkuh kabeh mesti tak rampungi babedahing Praja Ngamarta ora susah dadak ngrayang kun Sati Prabu Duryudana rawi-rawi rantas malang-malang putung mongko aku dhewe iki saguh mboyong pangmasa Ngamarta marang Praja Ngastina duh Penemban sesembahan kuangas patitah paduka sapa payung kula ing Madyapada punten dalem sewu bilih slaminipun nerbaken menika wau kula namung ngoko kaliyan Penemban sareng kula nguningani dhumateng kawasitan paduka sampun tetela bilih kula mboten sak derajat kaliyan paduka Sang Begawan Gurudahono mila Penemban lahir patos kula namung pasrah dhumateng Sang Penemban Begawan Gurudahono. Inggih anak Prabu Duryudana. Kula inggih ngakeni dhumateng Penemban Lakar Wasita saestu kok sinuwun. Paman sunggune hiyu. Tan samar pamoring suksma. Sinuk maya winah ya wingasepi. Sinimpen telenging kabu pambukaning warana talen saking yeplayabe ngaluya pindha pesating sepeno sumusute ngrasa jati kula nuwun wayah Prabu Duryudana kula Kanjeng Hyang apa kepangian pun kangge kepengin wano karo pendhita iki nggih nggih monggo Kanjeng Hyang matur nuwun lan njaluk pangapura lungguhku rada nyinggur ya nggih monggo Penemban merdika kemawon iya matur nuwun mengko Kisanak aku kepengin nepungake Kisanak mau peparape sapa aku Begawan Gurudahono ana apa Begawan Bisma kuwi nyedhaki marang aku bakal takon marang sira Begawan Gurudahono takon apa mung arep nyuwun pirsa pendhita kuwi ana pira hambeke Penemban lho lah wong kowe ya pendhita kok dadak takon iki piye kowe wis nuduhake yen kowe pendhita sing isih kothong pancen tak angkoni aku pendhita isih bodho isih ajaran mulane aku takon
ya sabab mulo mangsaning reh kekuranganku Penemban. Sepuro Bisma, Hamek ing pandhita kuwi ana 7. 1 Hamek Hanuraga, 2 Tresna Asih Mrisesama, 3 Tanduk Haris Ulat Manis, 4 ing cipta demen tetulung, 5 adoh marang panggawe cidra, 6 ora kena gawe rusak lan gawe serik, kaping 7 yaiku ngalah tan hanggung diri. Kuwi munggo Hamek ing pendhita Bisma. 7 mau kudu ditindakake, siji ora kena gotang. Ingati Hamek 7 perkara mau diterak kuwi dosa gedhe. Dosa gedhe. Oh iya. Yang wis genah kuwi teko kene iki jebul nemu dosa. Lho. Nemu dosa piye? Aku mrene iki nglabuhi Duryudana ora kok nemu dosa. Lah kowe mau wis kandha dhewe, jare pendhita kuwi Hamek Hanuraga. Mongko kowe pendhita lagi teko wis nepuk dodo. Ya toh? Kowe umuk ing pendhita sing waskita. Lho. Ngono kuwi terus ana ngendi dunung Hanuragamu Gurdahana. Wong waskita kuwi ora sah diumukke mengko wong liya tak wis ngerti dhewe. Nggon Anuraga wis ora mencok. Lan maneh tresna asihmu marang sesama ana ngendi? Wong kowe wis ngancam bakal mateni Pandhawa, Nggon Tanduk Haris Ulat Manis ya ora tok nggone wong kowe lagi teko wis ketok gembila mestakamu. Wis ngasake marang kepinteranmu. Ketoke ciptamu seneng tetulung ning jebul undrane kowe wong bakal ngedukumba Pandhawa kelawan Kurawa. Jare pendhita kuwi ora kena gawe rusak lan ora gawe serik. Ning kasunyatane kowe bakal ngrusak Praja Ngamarta kuwi tegese kowe gawe serik ing Pandhawa. Pendhita jare kudu adoh marang penggawe cidra. Kasunyatane kowe wis nyidrani marang sumpah lan hambekmu dhewe Gurdahana. Banjur kang wekasan ngalah tan hanggung diri ya ora mok nggoni, ora mok tuhoni. Buktine kowe wis sumbar mengko kowe dhewe kang bakal mbedah Praja Ngamarta. Lho. Piye? Ngono kuwi ketok banget yen kowe seneng gunggung marang dirimu dhewe. Dadi cetha kowe kuwi pendhita ndok. Jabane putih ketoke suci jebul jerone kuning mengko milik ki Gurdahana. Mbok aja tumindak kaya ngono mengko ndak ngelek-eleki marang pendhita liyane Gurdahana. Ngerti? Pradha muntap lir ketap Jojo bang mawing ngengis Medhot patoning lati Oh netrang nek ngondarandir soring jonggo malatu-latu Silabet marang skedeng bel uruk metu tahanane mongko kabeh wae kang padha ana setinggil sapa wae kang ora sarujuk marang Gurdahana tak jaluk padha ninggal pasewakan mesti ngene kagiat dari saking kabirang rinangkul pinempet-empet duh sangernaning trawana kowe ladalah waduh Duryudana aku njaluk pangapura dene aku wani sumlonong temuku iki mau Duryudana aku pendhita kang ora weruh marang tata krama Bisma wis ora patut ana pasewakan kene tak dongake muga nang diparing ana eling kowe Duryudana